kaya wong tolol. Nek duwe bojo aja ningali botol mas, aja nang karaoke. Iya ini sadar aja disenenin ambek bojone. Baliyo ning omah bojomu wis ngenteni, ora apa-apa ora bakal diseneni, penting kowe jujur janji ra baleni, gendang apa turu esuk-esuk senam pagi. Aku wis nate tondo awak, ojo terusan begitu, sumpah janji karo hatimu. Siji loro telu aku purem ning karaokean, demek kuku sampai munggah ning Semeru. Aku purem duduk begawean, luwe penting mikir masa depanmu. Yo, megat parah lo iki. Yang baliyo ning omah bojomu wis ngenteni, ora apa-apa ora bakal diseneni, penting kowe jujur janji ra baleni, gendang papan turu esuk-esuk senam pagi. Bicara to Aril. Nek golek karaokean pangku. Ojo diseneni ambek bojone ngono yo. Nek ngerti. Mas, kalau misalnya di depan Mas masuk ke lapangan ini instruksi dari Bapak Babin. Kau persilakan. Sebelum lagu ini lanjut mana masuk. Apa iki? Obatnya wis entek Mbak ya. Mbak. Obatnya wis entek ya Mbak. Ja! Aku wis nganti kondo awakmu, ojo terusan begitu, sumpah janji karo hatimu. Siji loro telu bangku mulai karaokean, kumpul sampai munggah ning Semeru. Bangku mulai duduk begawean, luwe penting pikir masa depanmu. Bangku mulai ning karaokean, demek kumpul sampai munggah ning Semeru. Bangku mulai duduk begawean, luwe penting mikir masa depanmu, luwe penting mikir masa depanmu, luwe penting mikir masa depanmu. Oke. Hah? Kok ada berangan besak tapi berlayar di lautan? Gimana ibunya? Oh, dua lagu.